Kula tuku 600. Dicoba siang ora iso. Ya sudah nyampe. Ayo dicek uji mana? Akhirnya kagel ini posisi malam. Kudu padha ya. Weteng iki, peteng. Peteng lan. Ya ora. Ya ora pati. Berarti dereng digital. Handphone digital. Ini kamera digital. Kamera tipis nih lho, nonton layare. Nggih. Berarti modelnya mboten enten nonongane ngeten iki. Mboten. Yuk modelnya anune ora iso dicopot ngeten iki. Apane? Zoom. Berarti nak Mbak ini kan sendiri nggak mau rawan nih, Pak. Buat Dewi neng omah no. nek karep Tikusnya kadang ya, Pak Sis. saya putih. Kadang. Budak pasar ta. Wah, ini. Lebune liwat gorong-gorong niku kok. Ah, ya teng gorong-gorong ngeten iki kok pertama enten ulo piton. Pak menten iki. Ngringkel Kecekel. boten iki. Si ajeng nyoteng men gregali kok. Terus ki Tawa karo rosoke padahal wis dadi kondisi mulus nih kok. tawa napa? Kingki wis dadi Oh, ki. di modif kanan lho. Nggih. Terus niku terus apa? Terus Nah, dilele kan ting pun mlebu. Pon apa iki? dua kurang. Itu kilo niku kurang. Yuk, Nah, barangnya dan yang omahku. ngono kula modele anek ngono aku penak ya. Heeh. Bisa tok pantai ya. Iso. Aku aja pengen yo kaya ngene bibitku iki siji. Ning sing iso berubah ngono gitu. Ha iki nganu. Ini posisi sendirian ini harapan api tinggal. Atut. Takut. Ya, ini hutan cemara ini piye iki. Kemana? Tendanya ini buat bertiga ya nggak cukup toh lah. Turu dewi nang njaba nanti. Profesional. Makan lur. Hujan-hujan.
Makan apa ini Pak? Cakalan. Cakalang Rasa di. manis pedas. Oh, Cakalang laut. cakalang anane ya nang laut yo. Nek darat dadi anu ya dibal meneh Pak. Kudu cakalang. Oh. Dibal meneh. Pundi niku? Kasus. Oh, nek mawon. Ngerti mau. Oke, Joko le ngepel. Bahasan. Oh, balik ini tetap mobil anu Pak. Antangin. Apa ya? Apa ya? Sing cedak ngon. Masak. Gede-gede neng rasa mabur apa piye? Nek kali nitan Dicableki gampang. rendah ya? Heeh. Oh, Dicableki gampang. nek kali nitan kok kenal mboten. Jadi ini pasus niku ngetan yo ono kang cilik ngalor niku. Ngalor, ame podokan niku. Mboten ngerti nek kula ndelok mi saka jenenge. Nek jenenge mboten ngerti ya nek wonge kemungkinan malah ngerti. Ning kan jenenge ajeng didul kan. Ya mampu tekan. Ning ora koyo ekspektasi sih. Sakjane malah aman le mambu. Rapati ya. Sikile. Nek LPG ngene iki wis mambu. Ganteng. Sing anu sing jambon berarti. Ah, oh jambon ya. Coba durip kuwi, Kang. Jadi. Oh, siap. Oke.
tetapi lebih banyak bola dikuasai di area mereka sendiri juga, Bu. Mereka tidak terlalu nyaman untuk mengirimkan bola ke pertahanan kita, dan itu menjadi bukti kalau pertahanan kita sampai sejauh ini konsistensi yang ditunjukkan di babak pertama masih bisa ditunjukkan at least sampai 10 menit jalannya pertandingan di babak kedua kali ini. Konsolidasi pertahanan Indonesia masih cukup baik. Ahmad Maulana menerima umpan tadi dari Asnawi. Di sisi Belum terlalu siap nampaknya Ahmad Maulana menerima passing pendek tadi dari Asnawi. Inilah Ahmad Maulana, pemain muda dari Arema. Ya, begitu baik sudah. Susu cair. Kurang. Oh, memang rasa halus. Seret banget bayarnya. Wis